Lah nek sombo wis anak-anak gedhe semono iki. Bapakmu saiki wis kaya ngopo? Ya nyuwun pangapunten. Kanjeng Rama rak sampun mboten wonten. Oh iya, Dik. Aku kelingan naiko perang go jali suto ning aku ora weruh le anak-anak. Sombo mati disiki karo wong tuane ya Kyai Prabu Ndarawati. Apa kowe diutus karo mbahmu sowan mrene? Nek kowe diutus karo mbahmu sowan mrene saiki aku tak takon mbahmu kahanane kaya ngopo? Wis setruk urung Kresna. Nuwun pangapunten panjenengan menika dangu kok mboten sekeca. Kula nuwun pangapunten. Sewu kalepatan Diagung Pangaksami kula menika menawi paduka dangu kaliyan kula lajeng Eyang Kresna menika sakmenika kados pundi kula mboten ngertos. Lho kok ora ngerti sebabe? Sebab Eyang Ndarawati sampun kondur wonten ing kasedan jati. Gose, kowe aja ngawur lho. Kowe aja ngawur. Lah kok dadi ngandak kaya Nyai Kresna wis bali marang kasedan jati iki lara-larahe piye? Inggih. Menika kasunyatan. Kondoripun Eyang Kresna sareng kalian para Pandhawa. Lho, Pandhawa ya wis ora ana. Sampun Eyang, wah iblis lanang. Sasongko kumanyar ya
Sang Rengga ruming kuri manggen tanpa siring. Mas mas moro ping langit Lain ngawi kena mastu purnomo sidem awi kena mastu silat meriwang jagat karono siram tondo kawisi saning bisono sono sinawung lang lopis tumasis tantin lambaing budo jinantur tutur katilo tulot tulat milat deng baradio minun sito umpomo pramnis koro karono diotim yung jaman buruo dinar ditameng laloto manggatu kapasan aning gebito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murwengkoto sebebyar dumadining wayang purwo dorokan ing gondole narik urututing basa dengeng gunung empusu rasa dinarasaya karaos mulat sari rohang rasa wani pruhing diri rasa rumangsong rumangsani lirjalma ngilukaca Jarwewo Srinakup caing carito lo becewus gemelar jroning pageliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo Surya Condron Darum Yang Kartiko pinurbo kudrating kamoso Sari Ratri Yang Idri Bawono purwa tekeng dosino gilir kemanti teman dadi petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kusiram guntoyo jawa pating kerembiak Dadyo padhange kutu-kutu walang atogo buron wono meyang buron toyo dadyo beranakan tanpa wicalan padhang trawangan nari sanggibang rawi ingin asa merbawani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungguing hanggerane bukir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilato bumi soyo dangu sumunu sanggibang arko katus mebelak kenan kiring abang ismu jenar kabar bawan nari sanggibang basonto Tanam tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuk ing gunung kenemulan gendhanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu salang kawula dasi dene rasa ngupaya buka garap tegal sawai anglo selur tanpa pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring raja kayane Sama nono pirembagan somoro wangi Sangi maraku soyo dangu soyo inggil Katos nari jagat pos katon melok Dengingin keblat papat lor kidul wetan kulon Senari jagat kang samrubut yodo Rebut tejo Rebut kekuung Parandiri tatan ono inge madani Kekuming negari ngastino Yai gajah hoyo Yai ngliman benawi Kacarito sapurnaning perang ageng Bratayuda. Negari Ngastina kundur marang panguwasaning para Pandhawa. Sanata Prabu Darma Kusuma sigra lenggah dampar dijuluk Sanata Prabu Kalimataya. Rupane sawetawis lenggah dampar sigra lengser keprabon sakmangke kacaritakna sangya para Pandhawa wis manjing wonten ing alam pamancat. Manjing wonten ing tepet suci negari Ngastina pinasraken dhateng kenging nenggih sang Dewi Utari garwaning sawarga Raden Abimanyu
jejering sang Dewi Tari. Nalika semanten wujuding wanita mboten kepareng lenggah dampar madaning negari Ngastina mila datar mokal. Lamun praja Ngastina sak mangke dereng wonten Alindra ing lenggah dampar. Risa juga sang Dewi Utari lenggah madaning Datuloyo. Sinebo sangganing para wayah miwah para putra. Ingkang sampun kepareng nyerpepeh pindha soto matarangan. Suku janggut tekan dodo hanjajari lenggahing sang Dewi Utari. Menika ta warnane majaning sawarga Raden Abimanyu. Ingkang kekasih Raden Parikesit ya Raden Paripurna. Bagus tanpa cacat goyo tejo pengawak tirto pamulu jenar kaya kencana sinangling. Bebasan tan genggang sarikmo kelawan ingkang romo. Mabuko Susilastowo ngadium kongkon jeming Bantolo. Romahab sabdan ingkang ibu sang Dewi Utari. Hingajeng kepareng usumewo. Nenggih menika ta warnane atmat janing sawarga Raden Samba Wisnu Broto ing kasatriyan Parang Garuda kekasih Raden Danurwindo. Branyak pasemoni receh pangandikane angudanase pengawak menjangan ketawang. Raden Danurwindo mengkeraken nenggihat majaning Raden Haryo Setyaki satru inggar burci Raden Joyo Songo ya Raden Songo Songo gagah pitekso sekti kalintang jayaning perang bebarsan tinata mendat jiro menter tinumbak bengkung senuduk putung sumambung pungkur ngagelah bergagah yayah prayit nenggewo atmajaning Raden Onto Seno kekasih Raden Joyo Seno data ninggal kelawan ing ngeyang Raden Haryo Werkudara ageng inggil birawa ugi kasilungan kasekten bebasan pilih tanding boboting yudo sumambung punggal majaning Raden Gatotkaca kekasih Raden Joyo Sumpeno ing mingking ngandher melebar sanggaring para kawula ing samya gantung sebo jejel liyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poslo labet kada morosebo ing alun-alun hamludak gendera runtek umbul-umbul kegiter hangen danu yayah imun doi mong selabu bayung megar milut jamur barat ing mong serendeng tumbak ing rangap kaya jati ngareng mong sotigo para diri karti ngarep didem permanem tanono banek ing walang alisik nadan gegodongan tangga ngubah samirono datar mampah ingga prasomong suara ning pradunggo miyah pangli ing waranggono akaryo asri madaning negari Ngastina paran diring mangki diring wonten yosing pangandiko diring sang Dewi Utari nadan ing sang dianing pura putra wayah datan wonten ingkang wantun angurmu yini amecah swasana juning pasiwakan data sakula ing mangki ana tandha tengara bisang diarsa medhar pangandikan dadi kumangru jeling pangandika sang Dewi Utari ing dereng kababaring lisan Thank you.
Agung muga ngayomono marang Praja Ngastina saisine kula Atmaja ku bocah bagus parikesit padha prayoga nunggon mung ngadhep ngarsaning pun ibu yongger kaluhuran sabdo pangandika paduka Kanjeng Ibu sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun paripurna. Ibu kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngerso paduka Kanjeng Ibu. Iya kula ndak tampa ora liwat pangestuning pun ibu tampanana. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan Kanjeng Ibu. Danurwendo prayoga nonggon mung adep ana ngarsaku ya Danurwendo. Nggih Kanjeng Bibi. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Danurwendo. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Bibi utari semban kula. Ndak tampa ora liwat pengestu kuwe tampanana Danurwendo. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan Kanjeng Bibi. Apa dene sira Jayasanga prayoga nunggon mung ngadhep ning ngarsaku Jayasanga. Dhiye Gusti Ayu. Sampun mboten kirang prayogi ngabdi pun Jayasanga. Nabyan tul ngersa paduka wonten ing Dartriya Negari Ngastina. Namung marang ingkang putra ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang rayi kunjung ngersa paduka Gusti Ayu Dewi Utari. Iya Jayasanga ndak tampa ora liwat pangestu ku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Jayasena prayoga nunggun mung ngadhep ana ing ngarsaku yongger. Duh. Utari ibuku kaya wis ora kurang prayoga praptaku. Aku ngaturake sembahku katur ngersaning Utari ibuku ing Ngastina. Iya kulub Jayasanga ndak tampa ora liwat pangestu ku tampanana. Dak gegem dadiake jimat. Apa dene Jaya Sumpena prayoga nonggon mung ngadhep ngarsaning pun ibu yongger. Lho Kanjeng Ibu sampun mboten kirang prayogi anggenipun ingkang putra pun Jaya Sumpena ngabiyantara ngarsa paduka. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Ibu Tari Ngastina. Jaya Sumpena ndak tampa ora liwat pangestu ku tampanana. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Anak-anakku kabeh adi-adiku kabeh ingkang padha sebo ana ing jroning Datulaya Negara Ngastina. Aku ngaturake panuwun dene dina samengko wis padha kepareng sowan ana ing Negara Ngastina jumbo. Kelawan apa ingkang dak ngendikake yen to dina samengko pun ibu kepengin sak pejagong kelawan putra-putraku kabeh klebu Atmajaku parikesit uga wis katon sowan mula Danurwendo Jayasanga. Apa dene Jaya Sumpena pun ibu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhen. Ya senadyan abot kewajiban ingkang dak sanggul sak kunduring pepundhen Pandhawa mapan ing tepet suci manjing ana ing alam pamancap pun ibu pinasrah Negara Ngastina sak kukupane mongko purba wasesa dipasrahke marang Dewi Utari. Aku ngrumangsani yen to ora ana pambyantu ning anak-anakku kabeh tangeh pun ibu bisa ngreksa marang tinggalaning para Pandhawa iki. Mula sepira gedhe ning rasa matur nuwun pun ibu kelawan Atmajaku. Jernyatan isih padha bisa njaga marang karukunan lan katentreman Negara Ngastina kula Danurwendo. Jayasena apa dene Jaya Sumpena. Iya Bibi.
jer menika sampun dados kewajibanipun ingkang putra. Nyatanipun menika dados tilaranipun para pepundhen, pepundhen ingkang sampun nyuwarga. Duh nyono cerak nyono sami mestani putra wayah menika mboten saged anjagi dhateng menapa ing sampun dipun parengaken dhateng tiyang sepuh. Menawi sak mangke ing para putra mboten saged anjagi dhateng juwananing praja ing Ngastina. Kanjeng Bibi. Menika sampun dados kewajibanipun ingkang putra pun Danurwindo miwah kadang-kadang kula sedayanipun. Ih, Ibu, menapa sampun paduka dawuhaken sayektos menika merentul saking manahipun para kadang-kadang sedaya. Anggenipun ngrumaosi si bilih negari Ngastina menika dados tilaranipun para pepundhen Pandhawa. Mila sampun dados kewajibanipun putra wayah Anjagi dhateng yuwananing negari Ngastina menika, Kanjeng Bibi. Iya, Jaya Sumena ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan apa dene Jaya Sanga lan Danurwindo. Ya mung sak gedhagan iki mesti wae tuwuh tandha pitakon jroning atimu apa ta sababe dene pun ibu nglumpukake sanggyaning mak putra wayah negara Ngastina. Kawruhana yongger sak sedaning para Pandhawa Ngastina ora ana ingkang jumeneng keprabon. Mongko sewijining negara kudu ana Nalendra ingkang minangka sesembahaning para kawula lan kudu ana Nalendra ingkang nyekel kendho kencenging pernatan amis bajining kahanan negara kuwi ning pundhak ing ratu. Inggih. Yen to nganti kedlarung-dlarung Ngastina kene ora ana Nalendra ingkang bisa ngesui marang para kawulane. Tan wurung kawula ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karu-karuan. Ya mergo ora ana Nalendra ingkang maranata marang tata kaprajan negara Ngastina. Mula sumurupa nggerat majaku kabeh. Dina samengko pun ibu bakal nglairake pangandikaning ya kowe yangmu Nalendra ing Durawati sadurunge kundur marang kasedan jati. Tautate paring dawuh kelawan ibumu Tari. Wondene sadurunge pun ibu nglairake apa kaganti ngendikaning yangmu ing Durawati. Mula padha dosa tata luwih dhisik kula aja nganti duna dungkap nggonmu bakal nampa pangandikaning ibumu ing Ngastina iki nggir. Mara gage midhanget napa kang dadi dawuhipun ibu. Duk nalika aku nampa dawuh pangandikaning eyangmu ing Durawati sadurunge surut ana ing kasedan jati. Nalika pun ibu pinasrah negara Ngastina tumuli aku nyuwun dawuh timbalaning eyangmu. Banjur sapa besok turasing Pandhawa ingkang pantes minangka dadi Nalendra ana ing praja Ngastina. Cetha pangandikaning eyangmu Durawati duk nalika semana wis nampa dawuhing dewa yen to ingkang kuwat lungguh dampar keprabuning Ngastina. Ya kuwi ora ana li kejaba mung turas wirata sartaning turun ngamarta. Mongko yongger turun wirata kuwi pun ibu winengku dening ya kuwi wong atu amuraden Abimanyu ingkang wis nyuwarga. Mongko nalika semana perang gedhe Bratayuda pun ibu mbobot ya kuwi kadang ngupari kesit. Mula ora aneh yen to bareng ndak pitung ndak nalar sarta tak gelar tuwin tak gulung tumibaning negara Ngastina iki mung marang parikesit.
Ewa semono ewa kaya pone bunggone bakal paring pangandikan jernyatane turas Pandhawa kuwi pirang-pirang. Kayata Jayasena, Jayasumpena sartaning Dwara kuwi uga turas Pandhawa. Mula tak jaluk kanthi banget pun ibu mung ngaturake apa kang dadi wekase Kanjeng Eyang Muya kuwi ing Durawati. Upama tono ganjelaning rasa ing mbok aturake marang pun ibu mara gage matura yen tono ora sarujuk ing para wayah Pandhawa para anak-anakku kabeh mongko nganggo dasar ingkang bener mara matura marang pun ibu mengko bakal nembuk kanthi becik nggir. Jayasena, Jayasumpena lan Danurwenda. Nyuwun pangapunten, nuwun amin pasang kaliman tabik. Tinebena iki lho dene dumawaing tawang tuwang. Nuwun sewu. Bu Bibi. Jernyatanipun panguwaos negaring Astina menika wonten Asta Paduka Kanjeng Bibi. Monggo nyatanipun nalika semanten Kanjeng Bibi sampun pinasrahan Purbawasisa tumraping negaring Astina. Kados menapa lo ing jagat menawi kula wantun amranggal dhateng penggalipun Paduka Kanjeng Bibi saha kula wantun anyelaki dhateng dawuh Paduka Kanjeng Bibi. Mila gandeng sampun wonten dawuhipun Kanjeng Eyang Indrawati, Kanjeng Eyang Sawarga Prabu Kresna. Ingkang putra pun Danurwenda namung jumurung dherek kersa Paduka Kanjeng Bibi. Ih, semanten ugi kula Gusti Ayu. Gandeng sampun wonten dawuhipun Kanjeng Wuh Sawarga Prabu Kresna. Ing abdipun Jayasena namung dhederek kersa Paduka. Jayasena kepiye? Wah. Ora duwe rasa ceceking atiku kepengin ngempek kamukten negara ing Ngastina. Aku ngrumangsani kahananku. Aku dadi anake Sawarga Bapak Antasena. Aku ora iso basa, ora iso ndodhok. Aku ora duwe tata krama. Mula babagan negara tak pasrahke karo Babu Utari Mangsa Borong nggone paring dawuh yen pancen kuwi welinge eyang-eyangku Pandhawa wajib kudu dilakoni. Mergo yen nganti nerak pacak nerajang perbatang pewalere eyang-eyangku Pandhawa Jayasena ora tanggung. Yen ana apa-apa kang tumanduk marang praja ing Ngastina. Semanten ugi kula ibu. Ingkang putra pun Jayasumpena kula mboten badhe wantun nyulayani pangandika Paduka Kanjeng Ibu. Mangsa borong sumangga keparang Paduka. Namung semanten monggo kula aturi dangu dhateng ingkang putra pun Yayi Parikesit. Menapa inggih Yayi Parikesit sagah tuwin sembodo, tuwin purun lenggah dampar keprabon ing Ngastina Kanjeng Ibu. Parikesit kula wonten paring adhamu Kanjeng Ibu. Mesthi wae ora susah dadak tak baleni apa kang dadi pangandikaning pun ibu. Mara gage matura nggir ana welinging wong tuamu, eyang-eyangmu ingkang kaya mengkene mau tumrap Parikesit. Kepiye munggo rasamu apa kira-kira kowe sago dadi nalindra apa ana atur ingkang bakal mbok unjukake marang pun ibu Parikesit. Nun amit pasang kaliman tabi tinebina ing kula duni dumawaing tawang tawang Kanjeng Ibu. Mboten ateges kula wantun nyulayani dhateng dawuh Paduka Kanjeng Ibu Tari. Namung semanten ingkang Paduka dawuhaken sak mangke dereng saged kula pitang. Jernyatanipun manah kula nembe kabebidung dhateng rawang raos ingkang sak mangke badhe kula lairaken dhateng Paduka Kanjeng Ibu. Ana apa nggir teko aturmu kaya mangkono ibu? Ing atasipun kula menika putra Paduka. Kula menika jejering satriyaning praja Ngastina dinten sak mangke mboten kanyana-nyana. Raos pangraos kula dipun bebidung dhateng pasumpenan ingkang kababar pinten dinten ingkang sampun kepengker.
wonten madyaning pasumbenen ingkang putra Yumpena bilih kula kagaduhan pusaka. Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Wondene pusaka kala wau dapuripun kala misani. Ibu, nalika semanten wonten ing madyaning pasumbenen pusaka menika kaaturaken wujudipun panakawan sekawan cacahipun ingkang namipun Semar Gareng Petruk Sumawana Bagong. Sasampunipun nglampahi pasumbenen menika kala wau tumunten manah kula mboten jenak. Manah kula mboten sekeca anggenipun mapan wonten negari Ngastina. Saben dinten tansah gumana musik wonten paningal kula pawujutan pusaka ingkang nami kala misani menika kala wau. Ibu, menggah kepareng Mbah Barono lajeng menapa to werdinipun lan kedah menapa ingkang kula tindakaken. Parikesit kula wonten maring dawuh. Ya mong pun ibu durung paring dawuh jumbo kelawan wekasing Eyang Mindorowati. Sapa wae ingkang bakal dadi nalendra ing negara Ngastina. Ya kuwi kudu duwe syarat kagaduhan wujuding pusaka kala misani. Wondene kala misani kuwi kowe tak kandhani yongger kuwi pusakane Eyangmu. Ora giling Pandhawa ya kuwi Eyang Muraden Sadewa nanging tekan sprene mbuh menyang endi dununging kala misani. Dene sira kulup Nyumpena lamun kala misani diparingake marang kowe marang para panakawan ya mung ngerti ya parikesit. Wiwit para Pandhawa muksa manjing ana ing kasuwargan Ngastina uga kelangan pamomong ingkang aran Semar Gareng Petruk lan Bagong. Kulup yento siro atmajaku parikesit bisa ketemu kalawan ingkang winastan kala misani luweh-luweh bisa srawung kalawan panakawan papat ingkang jeneng Semar Gareng Petruk Bagong ing kono yekti siro pancen wis pinesti minangka dadi makutaning bangsa ing Ngastina. Mula kulup perkara iki bener becik lamun ceraturake marang pun ibu ora ana dawuh ingkang bakal ndak kandhake marang sira kulup lunga saka negara Ngastina golek ana pusaka kala misani sartane srawung ana panakawan papat ingkang biyen minangka pamomong ing Eyangmu para Pandhawa ngger parikes. Jaya sanga wonten timbalan Gusti Ayu. Ora kanthi kanyono-nyono durung bayi anakku parikesit. Ngendikani apa kang dadi dawuhku? Iki ana babak anglayoni jujur lan usul ana sawijining nalindra. Nitik saka glaget lan pasemone iki saka tlatah sabran. Iki kasigian. Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan? Wah, kaki timbalono utari ibuku. Yen mancen niate becik nglengguana bawa Laksana minangka dadi makutaning bangsa Ngastina. Nah yen pancen bakal mbutep banyu bening kahanan negara Ngastina, aja melu-melu. Jayasena anakmu sing saguh ngundurake ratu iki. Iya ya Jayasena. Prayoga non dhisik ya nggir. Ya kaya wis ora kurang prayoga. Kisanak sampun kinenten kula tumambuh sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun kisanak? Kisanak mugia kepareng Mbah Barana tuwin paring pangandikan. Kula sampun dangu dhateng jengandika kisanak menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Arcaka blah. Iblis anat padha cek-cekan. Harjo manik sejati ning alam jagat kang tinudik. Nuwun sewu. Dangu kula mboten mung jatur ngersa paduka.
Kula nuwun sewu. Nalendranipun nembe tindak dateng pundi kok ingkang lenggah namung Prameswari? Kisanak, kula menika Dewi Utari, kula sanes Nalendra tuwin sanes Prameswari. Nanging kula ingkang pinasrah negari Ngastina dening sawarga para Pandhawa lan mugi dados ing kawuningan. Dinten sak mangke nembe pirembagan badhe wontenipun jumenengan negari Ngastina. Wo! Menawi ngaten negari Ngastina menika tasih kumplang. Inggih tasih kumplang. Baladal. Mugi paduka ngawuningani dhateng jasad kula. Kula wingking menika kula wingking saking negari Selomirah. Selomirah. Iye, mirah sanget. Nggih. Engkang sudi mestani dhateng kula, kula Prabu Menak Kedali Seta. Prabu Menak Kedali Seta. Kasinggihan mekaten. Lan mugi dados neng kawuningan sowan kula wonten negari Ngastina meniki, kula badhe nyuwun mriksa menapa leres panjenengan ingkang nami Dewi Utari. Mboten wonten kalih. Kula ingkang namipun Dewi Utari. Alah dalem menawi ngaten leres. Leres saking kula kepengin pinanggih kalian Dewi Utari. Wiwit saking negari Selomirah kula dumugi mriki pengajap saged aben ajeng kalian Dewi Utari ingkang kacariyos. Panjenengan rumiyin menika garwanipun Raden Abimanyu Suwargi. Inggih kasinggihan mekaten. Wala. Lha nun sewu. Eman-eman. Eman-eman kados pundi? Lho eman-eman. Raden Abimanyu menika mboten napa mboten eman-eman. Ing ngartosipun gadahi garwa ayunipun kados mekaten kok mati nom. Menika ra eman-eman. Panjenengan dados randha mongko duwe anak. Menika tegesipun anggenipun gesang wonten ing Madyapada menika najan wis diati-ati. Limlaku wis dijinjet-jinjet sing jeneng randha menika mesti dirasani tangga teparu. Inggih. Jayasena. Nggih. Ratu iki kok rembuke ora penak. Tak deploke ndase nang kene wae. Ya mung mengko dhisik ya nggih raja kesusu. Prabu Menak Kedali Seta sedanipun Raden Abimanyu menika mboten kok krana menapa-menapa nanging seda wonten ing perang ageng Bratayuda minangka kusumaning bangsa mbelani dhateng pun Pandhawa. Seda cara menapa kemawon nek cara kula duwe bojo kaya ngene iki maneman. Arepa mati wonten ing pabaratan, mati pripun carane ning tumrap kula piye carane supaya aja tekaning pati. Nek cara kula dadi Raden Abimanyu riyen dikon maju ning peperangan kula moh. Moh. Lah piye? Maju ning peperangan kok ninggal bojo ayune kaya ngene. Wah, lah jagani tangga teparu. Mboten badhe kula ikhlas menawi kula dados Raden Abimanyu. Namung nyatanipun kudrat ingkang sampun kados mekaten. Iki, iki mboten dados menapa. Warton sedaya menika saged jagi, sedaya menika badhe lumampah kanthi sae. Inggih Kisanak. Nuwun sewu, ingkang wonten wingking menika menapa ingkang putra Raden Parikesit menika? Inggih kasinggihan mekaten menika anak kula pun Parikesit. Wah, Bu Agus ora jamak. Ingkang wonten wingking piyambak menika? Menika wayahipun Prabu Kresna. Inggih menika pun Raden Danurwenda. Wah, aedian. Aku ki ning negaraku rumangsa bagus dhewe bareng ning kene kok nomer keri dhewe. Sawang kok piyaine tajem-tajem apik-apik bagus-bagus. Nuwun sewu ingkang kados reca jumeneng kendel mawon menika sinten? Menika atmajanipun Raden Antasena Suwargi naminipun Raden Jayasena. Raden Jayasena. Yo arep apa? Mboten napa-napa namung tanglet kok. Namung tanglet ya mawon Raden. Wah, tak kira ana perlu karo Jayasena. Jeneng perlu karo aku aja nang kene metu coba golek papan sing jembar. Lah ora tenan to, wah. Ing matakon jenenge kok malah dalani nantang. Wah, gage matur wigatine apa? Prabu Menak Kedali Seta. Gusti Ayu. Awon tanpa mandi kula menika dipun utus pepundhen kula Nalendra ing Pringgondani. Inggih menika Prabu Wesiaji. Prabu Wesiaji menika ngutus dhateng kula supados ngaturaken awala kunjuk paduka Gusti Ayu. Mila ingkang saking menika
wonten sukolelaning penggalih kemarang kula badhe majeng kangge kula ngabiyantoro ngaturaken nawala kunjuk paduka Gusti Ayu supados sak mangke kula aturi nyurasa kula wau. Inggih kisana lan kula munjuk atur mboten wonten suwekipun nawala sekedhik kemawon amargi kula mboten ngertos isining nawala. Mila dinten sak mangke monggo kula aturi nampi nawala menika kunjuk paduka Gusti Ayu Utari. Sikro sikro yang permono konco sikro ngaki nawang sesongko nalin turumbek marwo sing sang katriku mulung ing bong sinuroso isining tulis dining sang Dewi Utari nalika semanten urut sawi jiwiji ngantos purnaning nawala kagiat druning driya sang Dewi Utari nawala den remet nalika semanten mangoto madhas maraning driya Danurwendo wonten maring adawu Prabu Wesiaji saka ing pringgondani utusan Nalindra Prabu menak kedali seta isining nawala dya bedah negara ing Ngastina nelukake kabeh satriya Ngastina sarta bakal mblengket negara Ngastina Danurwendo weladalah. Prabu menak kedali seto wonten dawuh panjenengan sinten tepungake wae iki putra Raden Samba wayah nata Ndarawati aku Raden Danurwendo Raden Danurwendo dasar kepara nyata ing minangka dituwakake kadang-kadang kowe ing mapan ning negara Ngastina aku pinercaya dening Kanjeng Bibi Dewi Utari minangka dadi pengarping para wayah Ngastina lha kok dadi cumalana isine ngawala cetha banget Kanjeng Bibi paring dawuh yen to ratu Gustimu Prabu Wesiaji bakal mbedhah negara ing Ngastina lho Gusti kula Prabu Wesiaji badhe mbedhah negari Ngastina dasar kepara nyata. Mula kang sangka kuwi kowe baliya matura marang Ratu Gustimu sing jeneng Wesiaji. Apa ingin dadi kekarepaning Ratu Gustimu ing Pringgondani bakal diajangi jembar dening para putra wayah ing para Pandhawa. Bakal diajangi jembar ana negara Ngastina kene, Prabu menak kedali seta. Walah dal. Menawi kula wangsul katedian. Menawi kula wangsul samangke mbetaken wekdal ingkang dangu mergi Pringgondani menika tebih purukipun. Mila gandeng cetha sak mangke bilih negari Ngastina menika badhe dipun bedhah dening Ratu Gusti kula Prabu Wesiaji. Kula mboten perlu matur dhateng sampun Prabu Wesiaji, malah sak mangke kula ingkang madeg minangka dadi pengawakipun Prabu Wesiaji. Kula ingkang sagah blengket negari Ngastina, kula ingkang sagah bedhah negari Ngastina minak kedali soto wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono kang dadi ucaping Prabu minak kedali soto Danurwedo ingkang bakal ngajangi orang ini kini papan mau neter kadik dayanya yuk menyang jobo alun-alun negara Ngastina jembar diteter kadik dayanya kowe apa aku sing tekaning pati wah adal gedemu cilik durmu cendek ojo ming kowe Danurwendo kerubutan sak sedulurmu aku raba bakal loncat orang ming kata geteng siramu ah metu jobo kaning para sepuh aja padha kaget yongger putra wayahku lumun sejatine ana tetembungan yen kanugrahan bakal cepak pacobane ya mesti bakal nusul
mula apa kang dak ngendikake jroning pasewakan Lamonegoro Ngastina bakal misuda kelawan pari kesit nanging durung nganti paripurna ngene padha rembugan iki wis ana babak anglayone jujul lan usuli sawaning Nalendra Prabu menak kedhali sita pengawak ratu ing pringgondaning ingkang bakal gawe geger negara Ngastina mongso boronggo nggonmu anambak lakuning mungsu lho nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Bibi lho nggih ngestaken paduka kan Gusti Ayu Utari. Wah yo Utari ibuku aku ngestake dawuh aku ingin bakal mandhekane putu-putu kabeh nambak lakuning prajurit saka pringgondani lho Kanjeng Ibu ingkang putra pun Jaya Sumena semanten ugi kula ingkang badhe nambak lampahipun prajurit pringgondani pari kesep lonten maring adaw lelakoning Ngastina dina iki men dirampungke dening kadang-kadangmu dene sira kulup sawetara manjing jroning kedhaton ngenteni tentreming praja ing Ngastina lho nggih ngestraken jaw ora susah dadak kumacelu lan keselak lenggah dampar sing baku tentrem luwih dhisik ya nggir menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula canggih nggo jimat Danurwendo, kula wonten timbalan budhalno kang padha sebo kaya wis paripurna pepanggihan dina samengko pun ibu manjing kedhaton nggih nderekaken sugeng tindak paduka Kanjeng Ibu lan kula nyuwun tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kulum purna gatining maranggilan nalika semanten Dewi Utari sigra mbubaraken Sangya Para putra wayah ing samya mangarsama dene Sang Dewi Tari lumebet sak lebeting kedaton kadhiraken ingkang putra nenggih Sang Pari Kesit. Kadinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sang Dewi Tari wau. Sisaning Bathara Wayah Bathara Jagat Adi wonten timbalan sinuwun prayoga nunggonmu ngadhem ngarsane ingsun jeneng ingsun Dandangu marang sawaning kadangku Yai Sri Tanjung menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula pundi nggo jimat kula mboten wantun sumalana amunggel ingkang samya pangandikan
Langgu-langgu paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Wesiaji. Yo, Patih. Yai Sri Tanjung. Ana dawuhmu apa, Kakang? Kakang Wesiaji. Wiwit sira ndak kanthi prapting negara ing Pringgondani. Sinengkake ngaluhur minangka dadi kadang tarunaning pun Kakang. Wektu dina iki bakal ndak jarwani apa ta wigatine. Dina sira si Adi tak caketake nggone rasowan. Gawe kecut. Kang dadi atiku Kakang lumli paring dawuh ana wigati apa kepareng aku cemadung dawuh. Sri Tanjung. Ana dawuhmu apa? Saksuwene aku lenggah dampar negara ing Pringgondani. Pangrasaku ora jenak lan ora kepenak. Sabab aku lungguh negara ing Pringgondani tinutrakake dening Kanjeng Rama Sawarga. Ya kuwi Raden Brajamusti. Monggo ujaring para sepuh, para kaki-kaki nyebutake yen to sedane wong tuaku mergo dipateni. Kang aran Raden Gatotkaca mongko alok ing akeh. Raden Gatotkaca wis mati jroning Bratayuda Jaya Binangun. Nanging pangrasaku ora lega. Wersiaji ora bakal tentrem ulip ana ing alam padhang. Ora bakal tentrem nggon kula kadampar negara ing Pringgondani yen to aku ora ngudi tuwa males lara wirang sedane wong tuaku. Mula pancen tak jangkah aku utusan kelawan Yai Prabu Menak Kedali Seta ing wigati ora ana ile kejaba mung ngaturake nawala katur marang Dewi Utari nglenggahno negara Ngastina. Senadyan Ngastina kumplang ora ana nalendra tumeka dina iki durung ana ingkang kapacak bakal gumanti keprabuning Sang Prabu Kalimataya Sawarga. Nanging gandeng keng duweni Purbawasisa kuwi Dewi Utari mula nawala tak aturake marang Dewi Utari dene wigatine isining nawala ing diaturake Menak Kedali Seta marang kersaning Dewi Utari tanono liya mujaba Prabu Wesiaji kepengin bedah negara Ngastina kanthi cara ing mengkono mau bakal dadi murinaning para putra wayahing Pandhawa. Yen para putra wayahing Pandhawa ora trima kelawan nawala ing diaturake marang Dewi Utari, Wesiaji saguh ndepani ana ing peperangan. Nadan paribasan rembuk disawurke butung dibandhemke. Luwung baya prapting Antaka yen ora isa gawe sono males marang wiranging Kanjeng Rama Brajamusti. Batobat-obat. Monggo nyatane ingkang dijangkah dening Kakang Wesiaji ya kuwi Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca wis ora ana lah kok dadi isih murup makantar-kantar penggaling Kakang Prabu Wesiaji kok bakal ngudi tuwuh males lara wirang marang para Pandhawa. Ternyatane para Pandhawa ya wis ora ana. Putra-putrane ya wis padha kapuping rana madyalaga ning Prang Bratayuda Jaya Binangun. Sabanjure ingkang dikeparengake niate piye? Yen Gatotkaca ora ana, turasing Gatotkaca kudu tumpes kelo. Nak Kedali Seta, ih kula ingkang sowan jinipun. Utusan paduka ing abdipun Menak Kedali Seta, piye kabare? Nawala mewah aturake marang wong Ngastina apa durung? Sawetawis sampun dipun tampi dening Dewi Utari. Minangka dados setuangganipun tiang-tiang Ngastina lan sampun sinurasa dening Sang Dewi Utari. Tumunten sak mangke dipun wadulaken dhateng putra wayahipun para Pandhawa. Sak mangke tiang-tiang Ngastina sampun samapta ing ganti sawika ing dira nampi dhateng rawuhipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Pringgondani. Sang Nata Prabu Wesiaji diwaji. Alah. Pancen kuwi sing tak jarak. Pati, wonten dawuh Krit Lampit Brungkat Kimpul Gajah Gelar Singa Barung. Pilih ana wadya bola sing gamben-gamben aja nganti dadi wiranging Prabu Wesiaji. Nggih. Banjir getih Ngastina nggih ngestahaken dawuh dadekke Karang Abang nyuwun pamit martal pasilan sinuwun.
dereng apa sih Tanjung? Nuwun sewu Kakang, sing gedhe pangapura pian tak nyandhet marang tindak ing Kakang Siaji. Nggonmu bakal mangsah yuda ning negara Astina iki yen dikeparengake aku tak nderek. Lho, kowe wong wadon. Mengko mundhak kasempyok ing aradan. Aku ora bakal ngiklasake yen to kowe cilik tatu gedhe ening apa-apa ing itu manduk marang awakmu. Yen to Kakang ora nganti lawan aku iki mengko sisip sembire kurang-kurang bejane Kakang bakal kabuping rono madya logo. Mongko aku duwe daya kekuatan. Kinarya daya timbul kekuatan ing Kakang Wesiaji. Daya timbul kekuatan piye? Ngertia yen to aku duwe wujuding banyu penguripan ingkang mapan ana ing telenging gendhoga. Wondene banyu pengiripan kuwi ora lek kejaba amung. Yen to Kakang kabuping rono madya logo mati, mongko durung winanci. Tak tetesi nganggo daya kekuatan ing banyu penggeran mamau bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Tegese Kakang bakal urip meneh Kakang. Lho, tenan apa piye? Iya ka arata. Wah, Sri Tanjung, Sri Tanjung. Kaya mlaku ing panci peteng kepapak obor sosro biar padang terawangan. Rasaku ngunku bakal malesku dituwa lara wiranging wong tuaku. Mangkat perang ning Ngastina nadyan peteng jagatku ning paripaksa kudu tak lakoni. Nadyan wurung ora wurung aku tekan Ngastina bakal tekan ing pati nanging bareng sira matur ing kaya mengkono mau. Biar atiku kaya sumurup saroting Sanghyang Pratangga pati. Cetha nyawang gelaring jagat lawan Seming Rembulan. Ora sak kakean pangandikan ayo Kakang digelak lakune Prapta Negara Astina. Ayo kowe aja dadah karo aku Sri Tanjung. Dining Sang Prabu Siaji dina samengko Ngastina bakal tak bedah tak dadekke siji karo negara Pringgandani. Sapa kowe? Aja mati tanpa aran. Takon karo aku satra ing garba ruji. Satra ing garba ruji Raden Jayasanga. Raden Jayasanga. Ya Raden Sanga-sanga kowe dian menangan kowe. Raden Sanga-sanga. Balik kowe sapa? Tumenggung Sumbang Surajiksa. Tumenggung Sumbang Surajiksa. Ya. Ayo. Endi wong Ngastina? Kon ngrubut Tumenggung Sumbang Surajiksa. Lakon tak bondo, tangan tak krincung sikile. Negara ora duwe nalendra ringkih kekuatane. Luwung tok wenehke marang Sang Prabu Wesiaji, malah bakal temoto kahanan negara ing Ngastina. Rasane dadak kok yen gunem tanpa guna. Ayo. Cangkingen sirai Jayasanga ya Raden Sanga-sanga kelakon ngukup negara Ngastina piye cangkingen sirai Raden Jayasanga kelakon ngukup negara Ngastina tebak dadamu tinjung akhirat nyawamu maju glethuk dasmu randha bojomu selawase urip keparat. Oh!
kowe Jaya Sanga. Oh,
lho, Mbah. Moja-moja, Mbah. Naminipun Jaya Sanga. Jaya Sanga niku sinten, Mbah? Mula wene arep maju ki takon aku. Aku ki guru sejarah. Guru sejarah. Dadi silsilahe sapa ta sapa ta sapa ki aku ngerti. Kowe ngerti ora Jaya Sanga iya, Mbah? Jaya Sanga menika satriya Ngastina, satriya garba ruji. Anake sapa? Kula mboten ngertos. Kuwi anake Sencaki. Ngono. Kuwi anake Raden Sencaki. Kowe ora ngerti, kowe urung lahir. Nggih. Jaya Sanga ki umur 13 taun melu perang Bratayuda, kae panganane ndas wong. Ngaten. Domongi kok. Mula nek kowe wani karo Jaya Sanga ki padha karo cecak nguntal cagak. Cebol gayuh wulan. Untung ngitung lintang. Tangi kelakone cepak burunge. Sing perang kula kok sing mengge-mengge sampeyan. Gundulmu atos kuwi. Nang wis tuwa e. Merangke wayang teluwe rasane kaya mlayu. 80 kilo. Mundur ana. Nggih. Kula nyaut tombak rika nyaut godo. Aku ora takon. Kowe cerita kaya ngapa iki nek kalah ki sing arep diunggulke apane, sing arep dibanggakan apane cobalah. Nggih. Wis mundur rasane cerita. Nggih. Tak critake kae wong genah wong semene nonton kabeh kok dadak gawa tumbak. Bulan baleni wektu ngono kuwi jenenge. Kula beto godo. Wis ngerti. Tak dilat ndasmu lho. Nggih, nyuwun pangapunten, Mbah. Nyuwun pangapunten. Aduh. Aduh, Mbah. Iki ya tunggal dene. Buta wingi sore kok glelenge ra jamak-jamak. Maju. Anggepmu wong Ngastina iki kowe gereng do wedi wae. Ora ya tak omongi. Enten tiyang mabur ngambah Dirgantara nyampluk bathuk kula nganti jengkelit. Sapa kowe? Dadi ra sapa? Sinten, Mbah? Superman. Atone lho nek ngece bapakku kowe. Lah sinten? Kae Jaya Sumpena. Jaya Sumpena menika anake Gatotkaca. Kuwi wong pengpengan bapakne iki kok. Dolanane iki sirah. Ngger ketemu mungsuh sirah cekel untir kluthuk. Sirah cekel untir kluthuk. Modar ning bapakne mati ning perang Bratayuda sing kari urip anake kae putune Pandhawa kae putune Werkudara. Lho piye? Mula kula perang kok kula antem ora apa-apa, kula cokot ora apa-apa. Bareng wonten kula diajar dheweke mabur nyamber ngiwa nyamber nengen nyampluki sirah. Nek mboten sirah kula kula kinten wis gagar otak. Mula saiki kowe rasakake ana mong ndasmu kuwi presakno. Eneng sing owah ora, ketoke saiki ora apa-apa ning telung dina sabare kuwi. Terus nek kowe engko dijuluk Raden Hartanto Gatotkaca. Piye ayo. Terus njaluk lagu ning pementasan wayang ayo. Nggih nyuwun ngapunten. Jenenge kentir ora krasa kuwi. Nggih. Mundur. Nggih, wis tak anggen dawuh. Nah, emaknya kene. Mah. Ono macak nyonte tur. Waduh, cilaka iki. Endok wong raja kaya pekok ngene iki cilaka. Piye karepmu arep omong apa? Maknyu. Heeh, kowe maju. Maknyu mbek pilek tak mut yatni. Terus nemar wong nit wul. Hah? Nemar wong nit wul. Takon-takonan ora. Ora. Ora ngendelok. Ngendelok yo tonyo. Oh, diblonyo. Tonyo. Ni tonyo. Ora blonyo. Tonyo. Eh tonyo.
Nyek. Nak apa-apa. Sing ora apa-apa. Ana. Nyek, endot tek tampen. Yes. Nek ditendang rai ulah, Mbah. Oh, tindak ilendang raine. Ni tendang. Wo oblong oblong dasmu kowe ya. Kowe iku nekke tuwa goblok to. Nek ini paham, paham wae wong cetha kok. Nek tendang rai kula. Nek tanda banteng. Dibante banting. Nek cocok iki oleh. Kowe tak tonyo lho nek omong saru. Ontal. Baleni meneh ontal mencelat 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 bablat tengen enong bablat tengen enong piye ta iki bablas tekan ngendi bablat tengen enong bablas tekan Viet Cong bablas tengan keng ong ong ini ye walah gusti gong to ong apa tengan keng ong muntut lak gile ya kawan tetek tetek ayo golek lho kok golek jari arep petek tetek tetek tendangan lain nambengan tetek ora penteng dadak oh sesek to dadak oh wong tua petok muni ngono ta kowe ajar lho kowe anine anine ta idong anine ta idong me aleman yang aleman ki sapa ora ana wong aleman kok aleman teman dateng dewe ngene ben bakie lembare lak jamak-jamak enam di nonton apa enam di nonton ya mutar sapa sing mutar aku ngene den sing kowe tetu luane amak tetu truk ngerti aku setruk ra ora nyetrup, nyetrup, nyetang, nyetrup, nyetang, nyetrup, nyetrup, setruk pa setrup, nyetrup, aku harap leden, ngombe becang nyetrup, kurang unek kecapian nyetrup, anggere ngerasanya lek, jejeki raimu, nyetrup, nyetrup, nyetak putih. Entah itu orang yang paham. Utan. Entah mana ini nampak nanti jadi. Ayo esok kerenengan dengan. Nampak ini. Atu. Mutar we. Biar maju bora. Nek maju gak maju ramen jap menjep. Hei. Ha. Maju ora kono maju mbangane golek tamu ora tau entuk-entuk. Maju kono. Napa isih payu, Mbah? Ayo isih kaya ayune kaya ngono kok. Maju kono. Ora ketang sedilo-sedilo ndang maju. Mengke ngentek-entekke wektu lakone dawa lho, Mbah. Kula nek lakone dawa niku trimo ora maju. Maju ya, Ming. Dinggo dolanan karo wong-wong ngesina, Mbah. Ya ora ketang sedilo ya nggo perang mosok wis ditokke kok ora perang. Kula niki ora perang wis iso metu, Mbah. Asli ragor yakin lah kalau ini wongnya gampangan kok mbak gampangan ya sekarang maju mungsuwe wong ngestina mbak wong ngestina pendawa duduk
Kendawa wis mati. Ya ampun kok ora nglayati to, Mbak. Kan aku PWPP. Apa PWPP? Penggemar wayang para Pandhawa. Aneh-aneh kowe iki. Ndang maju kana. Cekat-ceket ndak jame ngoyak. Ya nek dioyak mandek to, Mbak, ben ketemu. Wes aku segal nek wis ngono kuwi. Wis gek menyang gek apa perlune. Minggir. Tuwekan ora ngerti. Mundur. Ya ampun. Masa lambe kok kaya kakus. Ndasmu. Lambe kok padake kakus. Lek dledek kuwi lho, Mbak. Kaya kloset. Lambe kok kaya kloset. Sapa sing ketok mesti mati dening aku yakin mati lemes kowe. Bubar sarsaran Wadyabala saka ing Pringgandani. Hei, iki Ratu Pringgandani Prabu Siaji. Sapa ketok kelakon tinjau ngakirat nyawamu balap. Satrio gagah. Wah. Murup sak tebok dadane sapa? Jaya Sumena. Jaya Sumena dasar Purnyata. Kowe sapa? Prabu Siaji. Narendraing Pringgandani. Ayo, bedah negara Ngastina. Waton isa ngasorake putra Pringgandani, Raden Gathotkaca. Piye? Raden Gathotkaca wong tuwa. Ah, kowe Patenono aku. Koe anak Gathotkaca kudu sirna merga layu. Potol dasu. Tobat Kakang Prabu. Lah kok dadi mung semono kekuatane ngatasé musuh wayahe Raden Werkudara. Nganti minger pasuryanmu tekan mburi potol janggamu. Koe tak wene iku to tak tetesi banyu penguripan daya kekuatan ing Sri Tanjung. Waluya nerma temajati jati tepamulya Kakang Prabu Siaji. Ah!
Nurwendo Jaya Sanga mlayu-mlayu ngaturaken ketriwasan Bibi. Jebul pinanggihipun Prabu Wisyaji menika mboten sanggetipun sangga entheng. Malah sajaipun kenging lara nanging mboten saged tekaning pati. Lire kepiye dene kowe matur ingkang kaya mengkono? Kadang-kadang kula sedaya sami kapracondhang mlajar awit ajri kaliyan kridhanipun Sang Prabu Wisyaji. Tumunten kula mboten majeng wonten ing pabaratan ingkang wigatos munjo atur ngeso paduka Kanjeng Bibi Utari. Mriki Gusti Ayu kula semanggaken anggen paduka badhe ngrampungi perkawis menika. Danurwendo Jaya Sanga. Yen ngono pancen negara mesti ana ing tengahing bebaya ingkang kudu disirep. Mula aja wedi kangelan sira mlayu manyang marang pertapan Grojogan Sewu. Matura marang Eyangmu Resi Jaladaraya, Resi Baladewa. Yen to Ngastina dina samengko linuruk ladu batang pinurih dadi ajang rempon dening ratu ing Pringgondani. Upama ana pandangan saka Eyangmu Grojogan Sewu Blaka wae ya Danurwendo. Nyuwun pamit Kanjeng Bibi. Yoko. Iya, kula wonten dawuh apa nemban? Pendak-pendak kuwi tak takoni ilining bengawan ganggu. Nalika semana buket keket mongko akeh putunganing rodha. Sempalaning kereta ing padha keli ana ing jroning bengawan ganggu kuwi tau tate prasaja yen dhuwur katerak banjir bandhang. Wekasan akeh karang pradesan ingkang padha katrak ing banjir tumuli akeh wujuding kereta wujuding batang kuda ingkang keli ana ing bengawan ganggu. Ning pangrasaku kok kaya ora benak. Jane kowe ngapusi apa ora? Nggih, kula ujar lamisan babakan menapa? Wo penemban Bratayuda wis dadi urung nggih. Nuwun mapunten. Bratayuda wis dadi burung. Mestinipun menawi Bratayuda menika dados kapireng saking mriki swaraning mriyem kalantaka. Miwah mimis tuwinku mencelanging pedhang nyatanipun tasih sepo sepi sepen. Ateges Bratayuda dereng dados. Lah ya, nek urung dadi ya ora apa-apa, aku ya ming takon. Niyen nganti kowe ngani ngapusi wakmu ing Grojogan Sewu aja takon dosa. Kowe ngerti watake wakmu Baladewa. Pan. Aku nek wis nesu ora nyawang kuwi anak ora nyawang kuwi sedulur. Inggih, nyatanipun mekaten kedadosanipun. Lah saya takoni. Saiki tak takoni kowe jujur. Inggih. Nalika aku lelenggan ana sak jabaning pertapan oleng tepining bengawan ganggu. Aku weruh ana cumplung pirang-pirang kang padha keli ana ing bengawan ganggu. Kowe tak takoni mbok menawa ana peperangan ning dhuwur nanging kowe prasaja.
yen to cumplung mau, cumplunge wong kang wis dipendhem tekaning mati katrak banjir gedhe. Wekasan padha keli ana ing Bengawan Gangga. Ngono to, Ki? Inggih. Nyatanipun mekaten kula mboten badhe wantun dura. Terus aku tak takon. Nalika semana aku tawro batang gajah keli diseret banter ing banyu. Wis saiki arep apus-apus apa? Nek Karang Pradesan mestine ora ana wong desa sing ngingu gajah. Yen ngingu kebo sapi, katrak banjir gedhe keli ana ing kali, aku percaya ning ora ana sing padha ngingu gajah. Kula nuwun sewu. Saderengipun nerjang desa, banjir kala wau nerjang wana. Mongko wana menika papanipun gajah, sima lan sak piturutipun. Mbok menawi gajah menika mboten saged Endo saking bebaya banjir ageng tumuli kentir wonten ing lepen Gangga menika wa. Kowe kaya bapakmu kowe. Pinter omong. Lho, mboten kula menika matur saestunipun. Iya, iya, ora apa-apa. Kabeh omonganmu tak gugu, kabeh omonganmu tak cekeli mergo petungane Baladewa ya Balarama ya Jaladara. Kabeh sing ndak aturake marang aku kabeh mau tak cathet ning ngene atiku. Janji siji wayane sing meleset saka apa kang mbok aturake. Aku ora nyawang karo kowe. Aku ora sudi duwe anak sing gaweane ngapusi karo wong tuwa, mecak jejeki nganti sak modarmu kowe Joko. Ing rikat lampahing rata tanpa antara prapting prapting sukuning ngarga ram kang tumengal kira ngantos paribasa namine Balwacana kasaru sowanipun nggih Raden Danurwindo sumamono Raden Jayasanga nyerpepeh madyaning pertapan grojokan sewu kagiat sang Resi Jaladara wau. Apa kowe nglumpukke kanca-kancamu sakiwa weteng ning pertapan yen to dina iki kowe nglumpukke kancamu nang pertapan? Iya mboten. Lah iki sapa? Nadyan kula piyambak dereng mangertos. Menika sinten mugi katimbalonake mawon wa menemban. Cah Nom. Cah Bagus sapa? Drajak-drajak ning pertapan Cemara Sewu ya Grojokan Sewu. Jenengmu sapa le? Nuwun sewu, Penemban. Menawi paduka ndangu kaliyan kula, kula menika pun Danurwindo Eyang. Lho, kosek. Kowe nyebut jenengmu Danurwindo kok kowe nyebut Eyang iki lara-larae piye? Lah sing mburi sapa? Namiku lho Jayasanga wa. Lho, kosek sik ngarep nyebut Eyang kok sing mburi nyebut wa iki. Kowe sapa kowe kok nyebut aku Eyang kowe sapa?
Nggih nyuwun pangapunten. Nembe menika kula sak pejagong lan paduka Kanjeng Eyang Jernama mboten mokal menawi paduka tambuh kaliyan ing ngabdi. Pun Danurwenda Eyang. Lah iya. Kok sebut tamu Eyang iki? Kula menika atmajanipun Raden Samba. Loh. Anake Samba? Inggih, Eyang. Loh, Samba kok sanak anak gedhe semene? Lah nek Samba wis sanak anak gedhe semene iki, bapakmu saiki wis kaya ngopo? Ya nyuwun pangapunten. Kanjeng Rama rak sampun mboten wonten. Oh iya, Dik. Aku kelingan naik perang Gojali Sutoning, aku ora weruh oleh anak-anak. Samba mati disiki karo wong tuane ya Kyai Prabu Ndrawati. Apa kowe diutus karo mbahmu sowan mrene? Nek kowe diutus karo mbahmu sowan mrene saiki aku tak takon mbahmu kahanane kaya ngopo? Wis setruk urung Kresna. Nyuwun pangapunten panjenengan menika dangu kok mboten sekeca. Kula nuwun pangapunten. Sewu kalepatan Diagung Pangaksami, kula menika menawi paduka dangu kaliyan kula lajeng Eyang Kresna menika sakmenika kados pundi kula mboten ngertos. Lho kok ora ngerti sebabe? Sebab Eyang Ndrawati sampun kondur wonten ing Kasedan Jati. Gusti, kowe aja ngawur. Kowe aja ngawur. Lah kok dadi ngandak kaya Nyai Kresna wis bali marang Kasedan Jati iki lara-larahe piye? Inggih. Menika kasunyatan. Konduripun Eyang Kresna sareng kalian para Pandhawa. Loh, Pandhawa ya wis ora ana. Sampun Eyang, walah iblis lanang. Saka Setyaka wonten dawuh apa? Neng kono wae aja minggat. Inggih. Sing mburi mau jeneng sapa? Kulajaya Sanga wae. Kok nyeluk aku wae kuwi anak sapa? Kula putranipun Kanjeng Rama Setyaki. Edan. Setyaki anake wis gedhe sepuluh iki. Iki. Lah bapakmu piye? Wis koplak ulung. Mergo bapakmu kuwi seneng gelut. Bapakmu sambendina sirahe ditonyo diantemi karo wong manca negara karo ratu-ratu sabrang. Mesthine saiki upama bapakmu tuwa iki wis koplak, radong, meng pendonang-pendonong. Nyuwun pangapunten. Kanjeng Rama Setyaki iki sampun sedo. Lho. Setyaki mati. Sampun. Sampun sawetawis sedo. Nalika wonten kraman Bambang Haswatama manjing teling kedaton negari Ngastina badhe mejahi dateng pun angger parikesit wekasan kadenangan tumuntun lumajar kanthi tatu arang keranjang. Satama tatu arang keranjang mlayu saka negara Ngastina sareng sedanipun Kanjeng Rama Setyaki. Ah, Setyaka! Setyaka! Wonten dawuh, wonten dawuh wae. Maju kene! Maju kene bangsat kowe! Saiki kowe arep bongo piye kowe? Saiki kowe arep nganggo pawadan apa? Arep nganggo dasar apa? Ngonmu tansah ngapusi karo Jaladara. Inggih. Iki kula nyuwun pangapunten, mung nyatanipun kula ugi mboten mangertos lamaning dumados wonten ing Jawi wae. Mila kula namung matur menapa wontenipun. Nalika Satama tekan kene aku isih gawang-gawang Satama tatu arang keranjang arep tak takoni Satama kowe kena ngopo? Tumuli Satama tok keprok sirahe nganti tekaning pati iki mergane mung aja nganti Satama iki jujur karo aku, ora ngono to? Ora ngono to? Inggih piye? Kowe saiki arep bangga piye? Eyang kula atur emot meneng. Bayi ngerti mawa. Inggih. Kula turi mut-mut.
Setyaki bapakmu wedi karo aku. Kok kowe ngelikke karo aku njaluk tak kepruk ndasmu piye? Inggih, nyuwun pangapunten. Aku mung arep ngujar-ujari menungso sing murang tata. Kali ganggo buket keket. Butek wernane abang nalika Supena jebol pintremune Bratayuda wis dadi, Bratayuda wis rampung. Ning kowe pendhak tatakoni kowe gawe pawadan, Bratayuda urung dadi, mergane Baladewa aja nganti munggah ana ing pabaratan. Ya ora. Ya ora. Inggih. Inggih. Inggih kula nyuwun pangapunten. Wo, piye? Kula nyuwun pangapunten. Pangapura piye? Kula lepat kula nyuwun pangapunten, aku ora arep ngopeni menungsa sing cangkeme kaya asu. Ranjingan menungsa ora tatanan nglimpekke karo Baladewa. Nglimpekke karo Resi Jaladara. Dianggep wis tuwek keklek kaya ngene iku ora wani maju nang peperangan. Coba aku eneng ora bakal Pandhawa menang mungsu Yayi Prabu Duryudana Sakurawa. Mentul. Danur Wendo. Iye kula wonten jauh. Aja mbok elekke. Aja mbok elekke. Ngerti yo, eyangmu iki nek nesu yo ngene iki. Inggih. Lah saiki aku tak takon karo kowe eneng apa? Nuwun sewu, sak mangke Bratayuda sampun purna. Ya, Pandhawa ngukup kemenangan. Namung Pandhawa ugi sampun mapan wonten ing tepet suci manjing wonten ing alam pamancak sareng kalian Kanjeng Eyang ing Ndarawati. Aku kandhane sapa? Jayasanga. Aku kancane sapa? Aku tuwek dhewe. Aku kok ora bareng karo Pandhawa, ora mati bareng karo Yai Prabu Ndarawati. Sampun menawi panjenengan duka nangis menika watuk wong tuwa kuwi menika gawanipun namung watuk sesek kalian ber. Oh tak tutuk ndasmu lho kowe. Wong ngecek arah kowe. Mboten namung jatipun kados mekaten. Lah terus piye neng ngopo? Ngestina ketekan paramuka. Lho Ngastina ketekan paramuka. Inggih. Mongko negaring Stina badhe njumenengaken Nalendra Enggal. Lho sapa? Ingkang wayah pun parikesit. Parikesit anak Abimanyu. Inggih. Patutan karo Kanjeng Eyang Utari. Inggih, mekaten. Namung dereng kemawon kelampah negari Ngastina ketekan paramuka. Lho, paramuka saka endi? Saking negaring Pringgondani atmajanipun Raden Brajamusti. Mudi tuwuh males loro wirang kalian wayahipun para Pandhawa krana mboten narimaken nalika semanten Raden Brajamusti pinejan dening Raden Gatotkaca. Namung kemawon para putra wayah Pandhawa mboten saged nanggulangi kridaning Prabu Wesiaji. Tumunten Kanjeng Eyang Utari nggih Kanjeng Bibi Utari dawuh kalian ingkang putra pun Danurwinto supados sowan Kanjeng Eyang Jaladara ing Grojogan Sewu. Perkawis pejahipun Prabu Wesiaji badhe dipunpasrahaken dhateng paduka Kanjeng Eyang Jaladara. Wah, gugu karepe dhewe manusmane jajalanan. Sukertane mbawane iblis anat. Lah kok dadi Wesiaji ning Raman Negara Ngastina? Wis jelas nyawang glaring jagate sembar. Domingkira do nontono mbahmu nek perang kaya ngapa le. Iki ngapa manturo
Rasi Jolotolo Pandito Glocong Kacewoyo di Besiaci Tanding Karaku. Hoi, eneng ratu gagah pitekso, kucek wok simbar coco sobong we. Takon karo aku, nalindring pringgondani Prabu Siaci iki menungsane. Sopo we, lek nomoripanmu gateno gobok mbah ne poro putu-putu pendowo. Mbah ne wong Estino, pandito yang grojokan sewu. Aku Resi Jolotoro, Resi Jolotoro tilas nalindro manduro Prabu Bolotiwo. Tangane. Arpo wis tuwek keklek, kembang pro jambul wanen. Ning aku ora bakal wedi musuh sapa-sapa. Kowe wong tuwek ora sa melu-melu. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Wong tuwek ora kon melu-melu. Tuwek kaya ngene iki nyamplok raimu ora glangsar ora aja tuntang Resi Jolotoro parah kowe. Sastra jendamu wanteng raji jaya kaisen yoyo sayu tong arep cekri mburi kuasi Jolotoro pangan mundur cecangka kurang seribu kruo kurang keman bedatio mungso aku katok weblis lana kurang ngerti ceritani bolo dewa di zaman nombien kurang ngerti ceritani bolo dewa di zaman nombien aku zaman ini dati ratu mandura mbien sewengi somateni royo dapur mungkin cacai telung atas batang puluh limo lah kok tadi gue mengijen tanpa ruang iki suwe banget tuh rakramas getih menungso tak kandani iki suwe banget tuh rakramas getih menungso. Wesiati anak brojo mesti kuat nadai nenggolo meguru karo kowe 7 taun. Mudar pamer. Arep tuwek kaya ngene iki. Mbak. Sopo iki? Kula Jayasanga. Nggawa koni din ora. Obat cara kuno e diombe. Zamanku mbiyen manjas. Sameniko sampun boten wo. Ya wis ora ombe apa-apa. Derbaba depani Bantolo tanggap Sang Dewi Sri Tanjung. Maju ke Taman Nenggolo tekaning pati Kakang Wesiaji tak tetesi banyu penguripan nanging kowe aja maju dhisik tak rembugi sing apa-apa ya Kakang elingo Kakang Wesiaji.
dari Tanjung. Iya, Kakang. Ngene ngopo? Yen kok nganti kaya kene nikahanane bebasan setahun ora bakal rampung. Pendak-pendak Kakang ditamani Nenggolo tekaning pati banjur tak uripke ngono bola-bali ora bakal ana rampunge. Lah terus apa ora lewi gati lan pun golek cara liya carane piye? Aku bakal mimbo wadya bola Ngastina. Luwe-luwe bisa mimbo wujuding wong Ngastina supaya ngrimuk marang pusaka Nenggolo, monggo yen pusaka Nenggolo iso tak rebut. Iso nggo gawe pusaka. Yang lu merasa sampean iso mateni Resi Jaladara. Walah dalah. Kowe wong wedok ning pikiranmu ora kaya wong wedok liyane. Bener, bener, pancen kuwi sing tak butuhke. Yen aku iso kanggonan Kyai Nenggolo, nek ming Resi Jaladara wis pira banggane, dheweke bakal tekaning pati saka pusakane dhewe. Lenggaring prayoga Kakang, aku tak salin wujud. Kaya wujuding wayah Pandhawa salah sijine. Yo, sakarmu. Sopo kowe? Kok nyebut aku Kanjeng Hyang? Lha paduka dereng ngertos dhateng kula. Kula menika kalebet wayah paduka Kanjeng Hyang. Lho. Putuwi. Kula pun Jaya Sumena. Jaya Sumena. Iye. Jaya Sumena lho. Kula wayahipun Kanjeng Hyang Yodipati. Lho. Putune Werkudara. Iye, kasinggihan mekaten. Lah terus anak sapa kowe? Kula putranipun Raden Gatutkaca. Walah dalah edan putuku teh. Kanca Jaya Sumena. Wah, mulo sak brebet aku kelingan karo pasuryane anakku lanang Pringgondani. Lah kok ora geseh sarikmu karo gerangane? Iye. Eneng ngopo? Mugi dados ning kawun ingkang saking katebian kula waspaosaken Kanjeng Hyang sajaipun merkaos sanggipun mengsah Prabu Wesiaji. Mboten ateges kula ngias dateng jengan diko Kanjeng Hyang. Nahi menopo wonton suko lelaning penggalik kajenging ke ngenem-nem kemau ningkeng tumandang. Nanging kekiatan menopo yang dipun gina akan menahi paduka Kanjeng Hyang kebareng maringi ngampil Kyai Nenggolo Jaya Sumena yang badi ngamuk wonton yang pabaratan. Sri Pala Dewa Narpati Dwi Naresara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Sinawi. Nyo Gage. Gage kawanen. Kowe wong sing ngerti karo wong tuwa. Meh entek napase Jaladara. Nek perkara kekuatan wae aku isih iso. Nandiki karo Wesi Aji nanging perkara napas gandeng aku wis tuwa. Dene putu-putu Pandhawa sing ngerti kawan eyangmu ya mung aku. Iye. Kawanen. Kawanen ngamuka patengana Wesi Aji. Yo tambah wingi tu sing ati-ati Jaya Sumena.
Untung pinter kowe. Pancen wasis. Pancen pinter. Obat-obat iki lho Kakang pusaka Kyai Nenggul. Wis bisa ndak suwun saka astaning. Ya kuwi sinuwun Prabu utawa Resi Jaladara ya. Sabanjure gawanen Kakang, gawanen. Ngamuk ana ing mabaratan. Ngamuk aja nganti pati-pati mendhongkonmu ngamuk yen to durung bedah negara Ngastina. Wah, latalayo. Prabu Baladewa Resi Jaladara ndi? Ari-ari. Ing cipta datan graita Sang Resi Jaladara. Nalika semanten jumeneng madyan ing pabaratan kocap dupi mulat midanget sumbaring Sang Wesiaji sigra maspaosaken lampahing nalindring pringgondani Jala Kepati Sang Nata Prabu Baladewa ya Sang Jaladara mulat Sang Wesiaji wis ngasta Kyai Nenggala lho waduh mati aku mula wong tuwa kurang prayitna. Wah, dalah kok Kyai Nenggala direbut tanya iki mau ngaku putune Werkudara. Aku yo gampang percaya. Pusaka tak wenehake lah kok malah ana ing tangane Prabu Wesiaja. Mati aku aduh kacamataku ku yo ora tak gawa. Wah, lah kok dadi lamur mripatku. Eh, Danurwendo. Danurwendo Jaya Sanga. Danurwendo. Iya kula wonten dawuh yang sing gedhe pangapuramu yen aku ora iso bengkas mungsu saka pringgondani. Lho, sebabipun menapa Kanjeng Yang? Ketitik kala wau kula waspaosaken ing ketebian Kanjeng Yang ketingalipun unggul mengsah Prabu Wesiaji. Iya, iya. Ning ya salahe sing jeneng wong tuwa maju ora diampi-nyampi karo sing enom. Wong tuwa iki kebak pengalaman pancen bener, ning sing enom luwih pinter. Mula pengalaman karo kepinteran iki kudu nyawiji. Yen ora, kanane kaya sing tak lakoni iki ketitik. Eh tak kandhani ya. Inggih, menapa? Kyai Nenggala direbut mungsuh. Lho, kok saged? Ya iso. Eneng sing ngadep karo aku jenenge Jaya Sumena. Apa ana putu Pandhawa sing jeneng Jaya Sumena? Wonten. Soe. Menika nuwun sewu. Atmajanipun Raden Gatotkaca wayahipun Kanjeng Eyang Werkudara. Lho bener. Bener. Lah sebabipun menapa? Jaya Sumena njaluk pusaka Nenggala jare arep maju perang. Ning mboh apa sebabe? Apa pancen panjalmane mungsuh? Apa pancen wong sing madha rupa? Lah kok bareng aku arep maju nang tabaratan iki Kyai Nenggala wis nang tangane Wesiaji, apa aku bakal mati saka tangane Wesiaji nek aku ora kuwi Nenggala? Oh. Oh piye? Kok kita kandhani kok malah ao-ao. Jaya Sumena ndi menungsane? Putune Werkudara sing jeneng Jaya Sumena kon rene. Inggih, ngestraken dawuh, ngestraken dawuh. Eh,
Iki Jaya Semana. Inggih. Kowe Jaya Semana? Kasinggihan, Hyang. Lah padha ngono. Padha karo sing sowan aku. Kowe mau njaluk negara? Mboten. Lho, lah sing ngadep aku iki kaya kowe. Nanging kabedha dodho kula kapendheta manah kula kula mboten wantun dura. Kula malah mboten mangertos lampahan menika. Wah, cetha panjalmaning mungsuh. Sing membo Jaya Semana ngrimbuk Kyai Nenggala. Danurwenda mati aku. Jaladara nek ora kanggonan Nenggala arep urip piye kuwi kekuatanku siji-sijine. Ya sak menika ngaten kemawon. Saenipun peperangan dipun munduri. Sawetawis nglempak wonten negari Ngastina. Kyai Jaya Semana wonten dawuh. Betenging negara Ngastina ditutup. Lho nggih, ngestaken dawuh. Kula kanthi manjing telenging kedaton mangke dipunrembak kalian Kanjeng Bibi Utari. Eh, Lendala ora bali aku piye? Negara ora bali aku piye? Mangke badhe wonten caranipun kados pundi supados saged wangsul utawi kundur wonten asta paduka Kanjeng Eyang. Ning sak menika dipun lermaken penggalipun dipun lermaken. Mangke dipun rembak mbok menawi putra wayah panjenengan wonten ingkang saga ngrebat Nenggala. Ngono ya Dalur Rita. Inggih. Ya, ya ayo lerem sawetara dening praja. Mung yen wis temata lahir lan batine diadoni meneh Prabu Pesiaji. Monggo kula dherekaken Kanjeng Hyang. Lah kok dadi kaya ngene ta. Ingkang lahir batos lila legawa donya dumugi ning akhir menika namung paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Puntadewa kakaku, Werkudara piye? Rungokno. Percaya apa ora? Wah, tiwas kowe karo aku mbelani mepalangi karepe Begawan Mantrika aja nganti kelakon Mboyong Wara Drupadi nek sing duwe menehke kowe arep apa? Lah ya wis. Wong nyatane Yai Prabu Darmakusuma wis maringake garwane Wara Drupadi diboyong dening Begawan Mantrika. Ning apa iki ora elek kedadeane? Ing atase Nalendra nyanding Prameswari. Monggo Prameswarine dibutuhake dening ya kuwi Begawan Mantrika tumuli diparingake iki mengko ala apa capane Werkudara. Penemban mula kang sangka kuwi yen to penemban wis nampa pangandikaning ingsun sakbubaring masewakan jenenging sun nedya tumuli manggi kelawan sira penemban lan ngaturake garwaku Wara Drupadi penemban pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone pompong raos sing manahipun ingkang abdi pun Mantrika sinuwun
menawi tetelo mekanten tumunten kula nyuwun pamit madal pasilan. Kula tenggo alun-alun menawi mangke sak bibaripun masewakan Gusti kula kula antu-antu rawuhipun sinambi kanan nganjing kang garwapun Wara Drupadi. Badhe kula boyo wonten ing pertapan panggenan kula sinuwun surti ting ati-ati duga-duga digawa penemban pantrika. Memisahkan dawuh. Saya kalapatan ibu ni ngoro kota dawat dono. Dinten sak mangke kulo mboten saged ngentosi sak bibarik masiwakan. Koko Prabu keparang paduka kados pundi tene ketingal kagiat penggali paduka Kanjeng Koko Prabu nggih. Sareng lo kata-kata matur saya punya ibu Prabu Darma Kusumo. Mengripun begawan mantrika menika kula wau kula dadosaken enget dhateng kawontenan ingkang nedheng lampah. Enget perkawis menapa Yayi wonten pamunten. Kula keparang medal jawi rumiyin. Awit titian kula Kyai Puspa Denta supe kula cancang mangke mlawi ngamuk ketiwasan Yayi. Ora kudoro. Nggih. Teko Dimas uga maju nggone ngabyantara eneng apa? Wah, barep kakangku sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngenteni sabubaring pasewakan. Sebabe apa, Dimas? Aku mau sowan ning negara Ngamarta nggawa godha rujak polo lali durung tak sendheke aku njaluk kamu. Aku randamu. Kula sowan mriki iki kala wau supe dereng pamit sembodro. Mengko aku sing mamitke. Dereng pamit karan Sri Kandi. Mengko aku sing mamitke. Poko Prabu. Apa dianggep aku ora ngerti Dimas? Iki mau mung dadi pawadan Koko Prabu Mandura lan Werkudara iki padha sarembug. Nggone ora padha narimakake yen to garwaku Yayi Wara Drupadi ndak paringake marang begawan Wantrika. Apa dikira aku ora ngerti? Mula Janaka kowe ora usah melu-melu. Yen to siadi isih tresna kalawan pun Kakang aja nganti tetel kanalindraning nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Awit aku nglincati marang wewatekaning nata Ngamarta. Janaka ulunten paring adaw. Dina samengko malah kowe tak kongkon. Yen bisa penggaen Koko Prabu Mandura lan kadangmu ya kadangmu tuwa ing Jodipati Werkudara. Aja pisan-pisan wani nyempalani pandhita begawan Wantrika. Gedene balekake begawan Wantrika. Yen to kateman kaya mengkono tegese adi-adiku ora bisa ngreksa marang kalindraning nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Naik ngaten terwaca dawuh paduka bareng nyuwun pamit madal pasilan penggaan kamurkaning Koko Prabu Baladewa sarta ning kadang Munjodipati kira-kira Dimas Arjuna wani apa ora wantun Koko Prabu Mandura Kakang Mas Werkudara menawi panjenengan jotosi begawan Wantrika kula jotosi nggih.
matur apa? Nggih. Estripun namung ngemutaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Menawi badhe Paduka tindakaken menika kala wau, mboten sae Koko Prabu. Ingatan nyadyan Paduka menika sampun kondang kawentar. Nalindra ingkang lila legawa sampun malita wujuding brana picis nadyan. Sedo Paduka kasuwun dening tiyang sanes patun menika dados kamulyanipun. Tiyang sanes tertentu Paduka maringaken nangung menawi pemanggihipun ingkang rayipun wragil menika mboten trep. Ing ngantosipun Kakang Mbok Wara Drupadi kasuwun dening Brahmana teka Paduka maringaken kabagyan sinanding tumraping Begawan Wantrika nanging kados menapa sakit penggalipun Kakang Mbok Wara Drupadi. Sediwa kula maring adawu. Ora usah melu-melu perkara iki. Ala becik bener luput. Kabeh tak pasrahke marang purbaning Wang Mahanasa. Apa ingkang dak lakoni paribasan jagung bakarane aku wani tanggung perkarane. Oh inggih, menawi kula mekaten kula semanggaken dhateng Paduka. Borong anggen Paduka badhe menggarep perkawis menika, Prabu kula semanggaken. Gubarno kang padha sebingsun kundur ngedaton kula nuwun mandal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik purna gatining pananggilan sanes-sanes kundur ngedaton jeruk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhelaken sanggeyaning perumban cedhi katinon saking mandra tindak sinara telapun katinon saking mandra kaya tansah katon ubayane. Oh.
Semenir. Iya. Rapopo. Sowan marang anu iki nok apa jeneng iki tempat wisata? Iya. Pinus Pengger. Iya. Eneng Terong Delingo. Iya. Acarane apa? Iki tak lagi arep tak waca. Iya. Pengelola wisata Gunung Pengger. Oh iya. Bengi iki tasakuran pembangunan toilet. Waduh. Tasakuran pembangunan toilet MCK dan sumur bor sumur dalam dari CSR Angkasa Pura. Ya. Kanca-kanca pengrawit karo Ibu Presiden entuk bonus. Ya. Nguyuh. Ha iya. Nang toilet sesuk urut, nak urut. Pembukaan. Ya. Matur sembah nuwun. Muga-muga iso digunakake sak becik-becike dasare. Kene iki tempat wisata ya kuno Pinus Pengger. Ya papane ning kono kae nok. Ya. Aku mau ya wis minggok kono ning diarahke mrene. Ngono. Mula kudu ana papan pambuangan kaya to toilet sang sak pituruti mergo nek mengko para wisatawan-wisatawan iki golek papan pambuangan mongko bingung ya ora entuk nggon. Terus ming aling-aling uwit karo dingak-dinguk kae. Iya. Ada caben sok ngono kuwi lho. Iya, mula bedane wong India karo wong Indonesia iki ngono kuwi. Kok beda? Nek wong India iki nek entuk uwit nyanyi. Oh. Gocekan uwit karo nesemeresereming. Nek wong Indonesia entuk uwit nguyuh. Ha iya. Bedane nang kono kuwi mula kudu dianakke toilet. Iya, toilet. Toilet ki saka T. Toilet yang kita tak tahu arteke mumpung bendo ngerti iya toto-toto tegi suka tembuk toto-toto sumadiyo o-o o ononggone ha-ha i iki lu bolongane l lano jolali digebyur e ngunek wis t tetep kudu bayar rong ewu iya monggo tinggu kebersihan no. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya mak ya ora ana aturan sing wajib tak aturake coba atur panuwun karo pengelola wisata Gunung Pengger kene sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe nggone ngaturake pasugatan ya ya kuwi wayang sewengi natas no. Ya mboyo iso sewengi ya diaturake kagem para lenggah para sutresna budha sing lenggah neng Terong sak kiwa tengene kene ya mula ayo padha seneng-seneng suka-suka parisuka. Ya. Ngelingi yen to wisata Gunung Pengger kuwi milik bersama. Ya, milik warga Terong kene mula kebersihan apik lan orane wisata Gunung Pengger iki gumantung karo para masyarakate sing lenggah ning Terong kene. Nek padha rumangsa handar bene, padha rumangsa angrungkepi wekasan mesti padha melestarikan ora bakal piyai Terong kene kok mentolo ngerusak papan wisata Gunung Pengger utawa gawe kotor paman Gunung Pengger mergo iki mujudake sewijining devisa ya pemasukan tumraping dusun Terong nek saya akeh sing padha rawuh wisatawan saka domestik lan luar negeri sing padha rawuh saya kondang kajuwara Pinus Pengger Terong kene saya akeh wisatawane wekasan saya akeh devisa sing masuk wekasan iso dienggo pembangunan dusun Terong utawa desa Terong kene no. Ya ngono ya Mak. Ya. Mula ora mung pengelola wisata tok sing duwe kewajiban jaga nanging uga kabeh masyarakat ya melu jaga. Ya panjen sing becik ya kaya ngono. Ya. Komplit iki diaturake, komplit diaturake sowan mrene no. Ya. Sak gamelan wayange. Toto iki wis ana nawala sing tiba ning pangkon. Ya. Mebel Ude Cahyo Jati Jalan Candi Ijo, Candi Keblak, Boko Harjo, Prambanan Sleman. Oh iya. Bapak panggih melayani kusen, pintu, lemari, tempat tidur, peti, dan lain-lain. Peti neura mbok menawa iso gawe rata karya kesisan to. Iya. Matur sembah nuwun. Karo iki assalamualaikum Mbah Cangik dari Cak Marlis Sono Keling Surabaya. Oh iya. Iki malah piyai iki nang ndi-ndi ana. Iya, dhewe awake dhewe sowan nang ITS Surabaya wingi ya rawuh. Iya.
nyun lagu kembang rawe. Oh, ngasto Mbak Tatin kagem Mbah Tarmi Muntuk. Oh iya. Iki tak buka isik mak. Iya kok le rapet men iki apa iki? Iya, dilem. Yo diaturake. Heeh. Assalamualaikum kula rapak. Wah, iki Pak Karjilan iki mesti. Iya. Umbul Sari Piyungan kula nyuwun lagu pepeling. Oh iya diaturake. Heeh. Yo sinden-sinden eneng pitu. Monggo iso diaturake mboko siji sing baku dibuka rasane sik. Iya. Sa. Eh, Sa. Ngopo? Sindenku meteng kae. Isih iso nyuara to? Tak kae dit. Iya rene. Sinden wis cuti. Wis cuti arep nglairke kok ora lair-lair. Terus ana wayang kok ndelok. Tereng wayahe, Pak. Oh, kapan HP elek kok? Udelmu bodong kok mlebu. Nggene. Wah, ora sok diketok-ketoke ngono kuwi. Ajeng demok napa? Rasane koyo arep nguntir ngono. Monggo. Mah. Lucu lho, Pak. Ditawak-tawake. Iya. Grisen. Iya, ya kabeh iki nek pas meteng ora mesti wudele mendonong ya, Mak. Ora bodong kae wudele mendonong ya, Nak. Iya. Ya, kowe nembang engko tak. Lho, kowe wis disawer urung-urung. Nggih, matur suwun nggih, Pak. Lumayan to. Iya. Delok wayang karo sinambi golek duit. Moro tuamu mau nendi? Unik nggih. Wonten ya ning Simbah Riku kidul niku. Oh ya wis kok. Nek ngomong kaya bebek. Iya. Ya nak, ya suwe ora krungu suaramu ya. Iya ya, Mak. Iya, wis kebacut cuti, Pak. Kula cuti riyin. Ya. Lah iki disusul siji meneh. Sinten, Pak? Mbak Ayu. Oh, nggih, Ayu. Mbak Ayu malah le cuti arep mruput iki wedi nek anu apa jenenge iki kaya Mbak Ika kae. Iya, iki jare arep cuti mruput. Iya. Sak sing lanang. Heeh, muga-muga sak sing. Ya ampun to, Pak. Ben rante pemetu. Ayo. Iya. Pepeling no? Iya. Men bocahe sesuk dadi wong sing nek lanang soleh nek wedok soleha. Iya. Amin. Sing dijaluk ya ngono ya, Mak. Iya. Lah nggonmu opo iki ado-ado ya nonton ki ora? Mboten nawing celak kok, Pak. Piyungan to? Mboten riku niku garek ndronjong. Engko nek kowe iki meteng-meteng kok ndronjong. Iya. Ora oleh mlaku dalan biasa wae mlaku ndangak ngene. Ora ana wong meteng kok mlaku ngene. Kene banter banget abot ngarep ya, Mak. Heeh. Orisa iki ora meteng kowe abot ngarep kok. Lah napa nek sing ora apa-apa. Ayo. Kepeling, isi kelingan ora? Ya. Sesuk anake nek wis metu terus le mlebu meneh nyambut gawe umur nek umur 2 taun. Mboten 8. Heh? 8. Selapan ki sing ngemiki. Mboten napa-napa. Mengko tak jak wae ora apa-apa. Tak jak wae men bocah iki ngerti budaya. Penabuh-penabuh do. Sip. Men ngerti budaya dadi nek mangsa anakmu nangis ki langsung lulus ngono. Wah, rasa migering-oringo. Engko rak gamelane do. Pinggir iki nggih, Pak. Oh iya. Ora entuk ado-ado saka aku. Aku nglindungi saka piyaga kuwi apa? Iya. Iya, pepeling. Mangga. Rukun Islam kang lima
wis melangi nang kene iki lho. Pripun, Pak? Anggere sinten do meteng bareng lahirke mesti nadane rada numpangi ro gamelan. Krasa kowe rasah ngeden, wis nengke wae sik. Nek krasa kae kira-kira digawa ro bojo mung kose Pak, kose Pak, men nganu men sing bablas sisan. Dadi engko tekan rumah sakit iki begitu dhewe langsung wer, ngono kuwi. Nek nganggo ngeden kuwi pita suaramu iso rusak. Kuwi engko nek nembang terus elek suarane. Oh iya. Nengke wae. Nanti bocahe golek dalan dhewe kaya ngono. Dinteni sak metune nggih, Pak. Mangga. Lali lho, engko gendinge muni kowe lali nek meteng joget ayo. Dene kahangkap telu. Ramadan nindakke poso. Ramadan nindak keposo kapatiakat ping limo ibadah haji rukun Islam aku dek jaman nunggoni anakku sing gari dhewe. Wah. Pripun, Pak? Wong arep lairke iki jan mesake ya. Iya, bojoku wis nganti kemringet koyo sambatnya. Waduh. Oh, aku malu bingung. Ku aku kon ngopo? Terus karo mbokku aku wis kono kono ning jaba wae, cerewet wae. Terus aku ning jaba ngerti-ngerti no swara mak. Krumpi anglondang klontang plong klong klinting. Tak tilek iki anakku lahir. Aku dadak muni grumbyang-grumbyang. Bojoku mancal suster. Sustere ngundur lemari, lemarine ambruk. Sustere tiba nggawa dit kricik, klinting. Terakhir. Terus dikeke aku anake. Sing wedok kae. Wah, tak gendong langsung tak adani nggon kuping. Waduh, bobote gedhe niki, Pak. Nggih. Pinten, Pak? Pira 3 kilo pira ngono kae terus Gen. Terus sustere ini kudu dijahit anu. Aku terus tratap ngono. Nggih monggo ning di kula dingengehi. Oh, tenan kuwi asli. Awak sutrewe kemekelen kok aku muni ngono kuwi mau. Bapak iki lucu demak-demek. Ya jelas dingengehi nggih ra ketang sithik aku. Mangga. Ayo bukane kamu meneng bae malam-malam. Cuti wis esuk. Tak kontak yo. Hey!
nggo tombo kangen. Ya iki yo guys padha streaming-streaming sing padha kangen sok WA aku Mbak Orisa kemana Pak? Kok enggak kelihatan? Ya. Mbak Orisa baru hamil. Oh iya ya, Mak. Tunggu saja, besok kalau sudah lahir tentu akan pintas lagi. Ya. Ora popone. Cih. Paringi duit. Suwe ora tak paringi to kowe? Ya nuwun nggih, Pak Salim, Pak. Heeh. Duh, lho sing sinden sing demenake ya ngene iki lho. Ya. Salim, Salim ngarang tak kredit kok. Ini nggih tumbas popok, Pak. Oh iya. Oh pira to kuwi pisan? Niki to? Oh, aku pira kuwi? Dite napa bayine? Bayane metengmu kuwi. Metenge to. Wolong sasi, Pak. Wolong sasi. Oh iya, kon sregep june. Sregep. Oh nggih. Pon sregep kok, Pak. Ya syukur. Nyondongane nggih, Pak. Oh, iso tak ketarani wis esuk anggar anakmu sok aku nilai anakmu kene iki ra ono rambuté. Ini berarti bojomu sregep. Ini naik ini rambutnya ketel, bojomu keset. Organnya masih sok diketaki lo bojomu tuk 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 tuk. Iki asli kok, iki orang sakur kesehatan no. Mancen, lo sapa wae iso nek meteng anggere muni ngancik wolong sasi, periksake dokter utawa bidane mesti ayo bapake ora keset. Kuwi yakin. Yo. Aku mbiyen yo ngono anak pertama iki ayo bapake ora keset. Lho kula adus terus lho Bu, aku. Radong aku no, aku kan cah culun to. Culun-culun. Aku kan cah lugu, aku kan lha kok ngono kuwi ora ngerti ya. Iya. Wis kono gak tengok meneh. Nyendongane nggih, Pak. Ora wengi-wengi len anu nggih bali. Iya. Terus suwun nggih, Pak. Heeh, wis. Iya. Anake wis iki anak keloro. Wo. Sing siji anake gedine ora jamak-jamak. Iya. Dan linggo kono. Heeh. Wis esuk. Aku ora mbayangke elek Orisawe meteng semono iki gedhe banget awake. Kuwi esuk, ayo kuwi esuk. Nek lunga ora dadak nyewake tosa. Sing lanang ning ngarep sing dhewe nopo. Pak tukake kae, Pak. Hei. Iya. Ling iso ya, Mak. Lho, tenan kok asli nek wong wedok modele lemu, mesti nek meteng lemu no. Ya, ini nek wong wedok kebacut kuru, metenge ya kuru. Terus kaya-kaya wong meteng mesti mundak, tambah berat badannya mesti bertambah. Oh, ngono ya. Iya. Ora bakal kaya sesuk ayu kaya wis aja jocokne ndi-ndi lho, Guys. Sesuk nek ora ana ondrok sing cukup, kuwi spray kaya tok bolong tengah. Digondas bleng ngono nutupi apa. Desa nek siap-siap ambenmu diganti cor-coran wae. Ku nek nggo turu iso amblong. Cor-coran kan wis bengkok. Iya. Iya ya, Mak. Heeh. Iki uga ana pamundutan nok saka kru parkir. Oh iya. Nyuwun tembang Kembang Rawe. Oh iya, sing nyekar Mbak Tatin to Mbak Elisa. Oh iya. Lah siki nyuwun lagu Sesideman pengelola Pinus Pengger. Iya. Sing kepareng nyekar Mbak Elisa. Yo, diangkatke yo Mbak Elisa. Yo. Eh, anu dikon jumeneng kok diangkat. Awang kleru yo ora anu ya. Iya. Mumbengi ora melu iki melu dalang Blitar kono Mas Rudi Gareng. Ya okay. Ora apa-apa. Men Jombang mboten Blitar. Dalange dalang saka Blitar limang Jombang. Oh iya nggih leres-leres. Ya. Wis ora apa-apa ben berkembang men beterbang. Mrono mrene men payu dhewe. Terbangi pondhoe sayap piye? Ya urung tukul nek kowe. Kandu. Durung tukul. Kapan Pak tukule, Pak? Ayo isih suwe kok. Tukula ya isih sithik dadi nek mabur meniki. Ya. Kiye neng sing nyuwun. Napa niki? Sesideman. Oh, Sesideman. Yeah. Oke. Okay. Ayo wong blasteran iki nek. Oke. Okay. Aku lagi ngerti bahasa-bahasa iki saka Elisa iki lho. Bahasa apa? Culun, kepo. Kepo. Mager.
Mager. Baper. Gabut, magabut. Ba, nek baper ya ora. Baper, bawa perasaan. Oh. Pasien baper ta? Ora. Ora. Aku ora. Tenane. Ana sinden anyar biasane mlirak-mlirik biasa. Aku karo iki juga. Aku wis tepung suwe kok. Oh, wis tepung. Yo, ketoke mau matane rono-rono. Matamu. Weruh aku pedake. Aku wis tepung suwe karo Mbak Lian karo Mbak Lian wis tepung suwe. Sadurunge kowe tak kon nyinden, kowe viral tak gawe viral kuwi aku wis tepung karo Mbak Lian karo Mbak Iin wis tepung. Mbak Iin iki mbiyen sadurunge nyinden bakul duren. Oh, Mbak Iin bakul duren. Mbak Lian bakul apa? Mbok aku ora ngerti aku. Mbak bakul apa? Tempe. Aku tempe Pak. Oh, Mas Gowong kru kamera Pinus ngger podangune. Yo, Mas Gowong. Wah, akeh iki sing nyuwun. Ya ora apa-apa. Ning iki sing nyuwun akeh wis tak akeke orisa mawe dadi. Oh, ora apa-apa. Dan kok anake yo ponakan kuwe. Waduh. Ponakmu wong kowe kok urung meteng kok. Lah, kan aku karo Oriza sabantaran dan iki onti. Tante, bule. Sabantaran kok Oriza wis duwe bojo anak loro kok kowe isih dhewe. Wah, rumangsamu aku ki jomblo mergo ra payu po. Ora yo mergo aku ki ayu. Iya. Mergo galak aku ra galak. Aku ra galak. Sing galak satu-satunya Mbak Tatin. Kok nek aku galak Mbak Tatin iso ngamplek aku, Pak. Aja ngomong galak ning kene. Oh, kowe ngrasani Tatine mripat wis moro. Iya. Iya. Sesi deman, Mbak. Sesi deman nggih. Wiwitane ini nganggo sinden-sinden liyane WL ki ora saka aku. Sinden. Heeh. Sopo? Ki saka Seko sopo? Kesepakatane kanca-kanca pengrawit. Wizogo. Heh? Wizogo. Wizogo. Oh, sing pengen Wizogo. Heeh. Ben cuci mata nih. Nah, biyakane iki men iso do. Sawangane iki men beda. Sawangane ben beda. Ya ora apa-apa. Iya, terutama sing bonang. Seng bonang ternyata mas kowe iki bojomu meteng lho. Meteng kok meteng. Yo. Eling. Yo, bantal dawa. Kulo aturi eling. Bantal dawa. Wis langsung abang ireng rupane. Sowan menyang kutha gedhe ayo ibarate kaya wong mangan ki nek ming jangan terong terus yo ora enak jangan bening terus yo ora enak kala-kala dinei jangan bobor. Ah, jangan bobor. Lah wiyagane kok ora ganti. Lah sesuk, sesuk delok. Kuwi pewenangku sesuk. Pokoke akhir tahun akhir 2019 iki do neng omah ana layang tiba apa ora. Medeni iki. Munine apa kuwi layange? Pokoke sementara kowe cuti. Medeni. Arep cemas. Bendera teruskan yungyon selendang kuning kang sangking bukit.
Seno. Wis tau dolan rene durung? Pinus kono? Iya. Oh, sudah. Oh, denane. Wis kono kuwi ana tempat foto, ana. Ayo nggon kabeh ya ana tempat foto, jeneng tempat wisata ya nggo foto. Kowe aku tak omong sik kok cocok banget ngono. Iya. Gon sing ngene iki lho kaya I love you ngene iki. Oh, I love you. Jantungnya terus adi ning tengahe kae terus. I love you artine apa sok ngerti den? I love you ki artine apa? Aku ora ndi duwe. Oh. I love you, aku happy kamu jarene. Happy apa? Happy senang. Oh, beda happy karo. Iya, macam-macam, Pak. Iki nek foto ning kono ya murah lho, bayare 3000. Mau njaluk to Mas sing kameramen e? Kru foto. Iya, kru foto. Kuwi nek foto adewe rasah nggawa HP, rasah nggawa kamera wis difotoke 3000. 3000 tok telo. Ya, 3000. 3000. Iya. Seru ning kene murah meriah ya. Ana bandolan barang. Apa? Bandolan. Bandolan nek bandu iki sing digone ning rambut kae bandu. Gandolan. Gandolane ana. Dene iki aja tok gawe bandu. Bandulan. Nah, kene cangkeme apik. Ah iya cangkemku kok. Kudu apik. Marahi mangkel nek omong-omong. Bandolan bandolan. Suara kurang bremono ning wasis ngungro angungro marang bendoro tiah sulestyo pijer ngincangake alis terus terus tresno sesideman Siwara kagung kahwin
senose sidemanipun. Mengke menawi wonten malih mangcaosi dhuwit riyin. Matur sembah nuwun. Eh, saiki sesuk aku duwe rancangan kira-kira wis setuju ora? Napa? Ki kanca-kanca ki nek prai sok jak kemah ning Pinus. Ning kene iki? Heeh. Oh, oke. Tapi sing jireh ana lho. Sapa sing jireh? Paseno. Lha kok aku ndresel ning gone sinden-sinden. Yo ngawur. Padone. Gak kumpul neng kene. Ya ayo aja wacana to. Wingi wis njaluk apa ning endi? Bali. Pertama kali arep ning Bali, bar kuwi rasida mangulon ning Bromo, rasida meneh mangulon meneh ning Malang. Jane ora perkara rasida, wektune. Ah, wektune ya. Wektune saiki gagasan kapan? Kapan ya? Apa sesuk suatu saat digawe prei sesasi ngono nggo piknik. Oh iya, ora apa-apa nek disponsori ya gelem. Aja kuwatir, apa padake Pak Sino iki cah tiba. Waduh. Ngono kuwi lho bos ki wangune kaya ngono. Ning sesuk nek bar piknik terus tutup. Kok tutup? Golek pangan dhewe-dhewe. Pait. Ayo iso tekor nek sesasi. Iya. Iya, kapan-kapan nggih, Pak. Kowe nggawa bojo, do nggawa bojo dhewe-dhewe. Iya, anake yo dhewe-dhewe. Ono sing loro, ono sing telu. Ya ora ngono kok. Ya kapan-kapan, Pak. Ya, wis sesuk diagendakan. Nggih. Ya sangu dhewe-dhewe wae, sangu apa seko dhewe, lawuh dhewe, kon nggawa dhewe. Aku nek perkara kuwi aku ora setuju. Kenapa? Aku luwung mbayari mbane dirasani. Kaya ora ngerti watake wiyaga-wiyaga iki. Wong aku ngerti kok anggere do mlumpuk kaya aku teko bubar genah ngrasani aku. Iya. Wis kena tak titeni pokoke. Iya. Nek ora ngono ya wis kebacut teko cedhak terus do. Terus ganti topik, gayane muni bonangan nggon nganu wae lho. Ah, bonangan ndasmu. Iya. Iya, iya. Diteruske ya, Nak. Ya iki mau Mbak Elisa. Ngaturake apa iki mau sesideman. Ya. Iki ya teko meneh. Ana sing nyuwun meneh, Neng. Nyuwun lagu Liwung Bu Prastiwi. Oh iya. Mas Pae. Oh iya, Mas Pae. Mas Pae iki mesti biaya ini modern. Ya urung karuan iso jenenge iki Paeran. Pae Jo ya iso. Heeh. Supaya kita modern terus diganti Mas Pae. Ana kok jenenge Tukijan terus diganti Mas Toik. Iya. Iya. Men ora ketara lindesit yo wae ya. Nek nek tumrap aku ya malah bangga wong jeneng Jawa ku ya malah apik kana. Ya pancen yo bener ngono, Mak. Yo diaturake genti. Yo. Iki ana sing nyuwun kembang rawe. Saka sapa? Saka kru parkir. Ya nek jane ya. Lho. Kae piye positife kene wayangan apa kono? Nek kene wayangan ya tak teruske, nek kono arep wayangan kene tak bubarke. Iya. Lah iya kok suarane nganti mlebu son ting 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 ting. Iya. Ya diaturake. Monggo Mbak Agnes sak menika. Ya diaturake, Mak. Monggo. Kembang rawe. Ya. Ki ngopo e, dong ngopo e? Mboten Mbak Tatin to, Pak? Hah? Oh, pamundutane Mbak Tatin lho. Engko Tatin engko gampang. Ya, ki men diratake wae. Ya. Oke. Tatin engko isih ana udang kuning engko Tatin ya iso. Ya. Terus iki ning sing nyuwun meneh. Oh, kembang rawe loro kono sing nyuwun. Ya, saka kru parkir karo Cak Marlis sono Keling Surabaya. Oh iya. Monggo. Dibawani sik Slendro Sinom Grandel. Ya. Neno neno.
upama mundut ta rokmi ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa temah kunjing temah kunjing hanggen jong neng paku lingan mangga ya. Yeah.